tadi ya Allah. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku karena serungono tangisku letih kowe lunga saka uripku. paribasan rangke lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis salamku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. apa lu wes buder Neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Asep Audio Asik Pancen Hae, hae. Aku piye maneh aku wong ra duwe radodi aku asewa kadene marang kahananmu yang mas aku pusing rasa tresnomu. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku karena serungono tangisku betike kowe lunga saka uripku. paribasan rangge lintang ing angkasa kowe desa gawe lara marang tresno Iki wis salamku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Yo! asik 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 Asase ning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinmu Bonggo Mas Egrit Lo. Mas aku pusing rasa tresnamu. apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu
Terima kasih.